Macam yang ini ya Pak. Aku eling pian potwa niko buka bareng-bareng tahun pian tau moka bareng aku, mokel bareng aku kalau ya saya kesama kawano Pak. Ya apa ini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak. Dia udah? Enggak. Lah nopo kok nangis? Di kelingan Bapak ini pun pecah lho Pak. Pian potwaan selalu buka bersama, sahur bersama. Niki sampean kirim donga teng bapak sampean. Bapak kula. Bapak sampean niku jenenge Gimin, Pak. Gimin bin Usman. Nggih. Ngapunten Dek Uta sampean keliru, salah. Niki sanes kuburane bapak sampean. Lho sinten lho, Pak? Kuburane bapak sampean niku nika lho, teng isore wit nika. Lho. Astagfirullahaladzim. Lho, nggih. Pak Rapin, wadadadah, keliru. Ampe nggih Pak. Nggih, ngapunten iki kok mesti kaget nika. Kula buku timale kembange kembang larang arep Pak. Astagfirullah. Ngono ya meneng ae kah. Ah, kok ngomong.